Minggu klimbang-klimbung kaya gombal lamung ngene, Mut. Enake nang ndi kene iki? Iya. Kaya ngene. Eh? Wong-wong kaya seneng e luyuran. Ah iya. Kene dhewe kaya ngene. Buntes. Ya nang ndi enake ngene iki? Yang Kastol Ewang mari ngene. Ya ono arek ngejak dolen ya dolen nae. Ngenteni ya gak teko-teko. Mau WA ya apa WA? Ya wis ngono ku mau. Dintene enggak be teko. Moro enggak saya cabut kok. Dondongane kene klimbang-klimbung kok gombal lamung sing dinteni gak teko-teko. Kok teko-teko mari asar. Ya, ngantuk. Nah, ubu. Awane pawanas penak iki dolen iki. Loh, lah gak dudung but tepaan ngene diangkut mari ngene. Manganggur. Dole gak dong? Andi, Dole nang kono dong. Ngato dedek manganggur bimang klimbung koyo gombal lamung. karo sikil papres kabeh ya. Ngarai gitu Wah, emang bengi ku ta? Iya, Kurang ajar kono aja but. Tuwil kabeh ta. iya lho. Perkara riko. Ditakoni bapak. Takoni. Lho, kenapa bincang-bincang? Barean kono ge perkara tok ae kono but. Aku ngene mari dicancang babe saiki kono ge perkara. Wah, lambut ya apa ya? Wis gak apa-apa. Engko tak jak dolen ae mari ngene ya. Nanti, Dolen kono tak senengno wis. Cuma ya kemang aku jadi kan ana babe. enggak aman. Aku kan cancang koyo tagrek iku. Gaya. Wedi kon ya. Oh iya sih, kae cancang koyo kon. Karuan lah. Ya ngono ayo budal. Opo durung? Ayo. Wis yamene yo. Cuma ya kemang lho pesenku koyo kandakno ya. Yo aman. Koyo kandakno. Ada cancang pisan. Apa ya cancang? Iya, makane iku aku wedi tak senengno pokoke. Wis njalukmu tak turut dituku balon aku, lembungan. Tetep tiket lho, tetep tiket. Iya. Ayo budal wis. Ya. Ayo. Budal. Ayo. Ngono ora. Kok mau malam rek. Ora be. Agen numpak agen lho. Iya sih, enggaknya sih. Kita ongkep bau. Ya, iki jabut kok suwe ini. Salah, melo aku tak senengno kono. Tak senengno. Ini takrek mang. Ya apa re? Dudung. Oke, kentane takrek yo. Ada kok takong ini. Sik, kudune itu. Nan kita mang. Yang ngene nek budal ngaren yo.
kene ndhisik wis kadung banter ya. Lepas wong. Ngecak budung iki aku. Ngoyo sik, Dung. Alah bang ngoyo enggak kebelet ngoyo kok ngoyo. Ya ngoyo sik kono dilut. Ayo apa aku ngoyone? Hah? Ano banyune ngoyo. Ngoyo, sik nek ngono apa tak ngoyo? Yo ngoyo. Ayo. Tak iki kurang ajar lho. Kene gak nyekel duit ya. Tak dapat duit. Tak teko-teko. Dudung iki apa? Kayak jajane arek iki kok. Ayo Dung, mulai Dung. Oh. Iya, ayo mulai wis. Cacuk. Ayo mulai Dung. Ngoyo tok. Iya, tak gak teko ngene. Ayo, mulai. Kayak mulai dhewe ngono wis. Lho ayo kene. Kayak mulai dhewe. Lho ayo lho. Terus. Kan kono tulitan lho kok. Mulai dhewe. Ana babion. Lho ayo wis. Oh, Lho, ayo tau. tak oi tak ana babion dhewe. Ayo Dung. Ayo lho. Ayo. Gagah, hai siapa?